Ono arek lan katon pinggir dalan takon nono jalan lan ngajak guneman nalika mbok temok mak jelek dadi duit. Dadi pas ditakoni ngene cek wani piro. Ono arek lanang nanggap sapa wae endah apa ala ompong apa prawan waton dadi duit wanci wis gara-gara geger gara-gara ning duit mana duit gedene sak duit aku tak ngajari penonton. Duduk. Wanci nyowus gara-gara 3 4. Wanci nyowus gara-gara geger gara-gara ning duit. Geger gara-gara ning duit. Duit mana duit gedene sak duit. Duit mana duit gedene sak duit tutu wah wanci nyowus gara-gara geger gara-gara ning duit. Duit mana duit gedene sak duit. Ono maneh wong tuwa ndongakno anake sekolah ning jane gak tulus. Ndongakno sekolah sok nek rampung diwisuda oleh penggawean iso setor nang wong tuwa. Anak duit nalika wis gedhe dadi sekolahke nganti tekan tembe mentas kawisuda ado pinter golek duit dhewe ning donya golek duit oke rasekso rapi so gumuyu rapi so ngaprungu karono wis kasumpel duit wanci wis gara-gara geger gara-gara ning duit. Duit mana duit gedene sak duit wanci nyawus gara-gara geger gara-gara duit. Duit mana duit gedene sak duit. Gusti gedene sak duit. Wanci nyowus gara-gara geger gara-gara ning duit. Duit mana duit gedene sak duit. Ra keduman duit ngayom ning wit-witan. Wit-witan wis bablas mlebu alas
alas jebul buta judeg mikirin duwe ning donya kepanasan ngayo di grojogan ning grojogan sewu jebul banyune panas ngungkuli duit wancinya wis gara-gara wancinya duit wancinya wis gara-gara mikir gara-gara ning duit gede sak duit mana duit gede sak duit mana duit gede sak duit Ojo lali